Sugeng dalu selamat malam wilujeng dalu Ki Cahyo Gendadi. Iya Mbak, sugeng dalu. Macange Malimbo lan kula nyuwun pangapunten kagem panjenenganipun Bapak Surip. Suripto. Dikumpliti Pak Suripto. Pak Suripto. Kamargi agiradi randat anggenipun kula sowan wonten mriki. Nanging kula tetep ajeng mendongakaken. Duh, mati aku. Mau ngapunten nggih randat pacaya agak terlambat. Biasanya aku kasih dhewe wis biasane wis apa jenengane wis ndelok lokasi sik wis ngukur dalan barang ning iki mau malah telat dhewe. Malah telat? Iya. Nek pancen telat sesuk ndang dipresakne, Mbak. Lah, kok dipresane? Lah aja isi engko. Ayo. Ora aku mergane telake putih. Apa? Mergane telake putih. Iya, kaya bebek ya teleke putih ora. Mergane lagi sakit, rada sakit, gak enak badan terus agak tadi memulihkan tubuh dulu biar malamnya semangat ngaten lho. Alhamdulillah. Seniman utawa seniwati yang profesional walaupun kondisinya sakit atau di rumah ada masalah yang beraneka ragam, namun ketika sudah tampil di panggung harus tetap profesional. Iya, terdasare nek udah kumpul sama teman-teman Madangkara kali Pak Cahyo niku pun remen sanget dadi lali lorone. Amin, ya ngono kuwi. Nggih derek dedonga nggih Pak Suripto kagem temanten kekalihipun mugi-mugi pinaringan sebet pinaringan putra. Mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan dugi keken-keken nenen-nenen langgeng salami-laminyo. Iki jane omong apa to Sasa? Sing bener iki kaken-kaken ninen-ninen malah urung-urung kok jak nenen iki lho. Ora bocah. Kok piye to? Kalau kakek kan basa Jawa kakek. Kaken-kaken ninen-ninen. Kakek-kakek nenek yo nenen berarti ne. Iya pancen ngono. Mula sing jenenge basa Jawa iki ben ora ketok kasar utawa saru, sok-sok ki dienggokke sithik. Ini bener pancen kaken-kaken terus kaya kowe mau nenen-nenen. Nek gandeng nuwun sewu golek aluse nganti kaken-kaken ninen-ninen. Oh, diganti sekarang. Kudu ngono kuwi. Kaken ninen-ninen. Ya, ngono kuwi. Komen salami-laminyo, sakit reruntungan jadion Mimi Mintunu. Oh iya. Mimi Mintuno. Yes. Iya, Mimi Mintuno pancen ya aku ora maido Mbak Elisa sing jenenge basa Jawa ki angel. Angel tenan aku bola-bali ngapal iki kok ada yang berdencit tapi bukan tikus. Napa? Panggunge ta? Uduh. Ya iki panggunge. Ayo ora apa-apa, hati-hati aja anjlok ndak bablas ambles bumi. Makane hati-hati engko le penting aku ora ditemokke karo Mbak Tuti, nek ditemokke Mbak Tuti iki gawat iki engko. Lah ngapa? Hah? Ya krengkat-krengkat to. Alah kaya apa lan kepiye ning omah senine lho ya nek krengket-krengkete ngono kuwi ora. Ayo Pak ya. Ya mbok menawa Anda kan kandidat doktor, tegese ya seorang wanita yang karier yang hebat, mbok menawa ada pengalaman yang akan disampaikan kepada khususnya untuk mempelai berdua, mbok menawa Mbak. Ayo. Ya nek pengalaman angel wong aku durung duwe bojo. Loh, sing jenenge pengalaman ora kudu nglakoni, nuwun sewu, piyayi pengajian ngene wong nyewu kae ora kudu nglakoni mati. Oh iya bener ya. Ning berdasarkan pengalaman sampean maos buku utawa nate diparingi wawasan karo sapa, ngono kan ya iso ditularake. Nggih, pengalamane nek pun kagungan garwa utawa dereng kagungan garwa ajeng milik garwa utawa yang sudah beristri atau bersuami, saya akan memperingatkan suami-suami paling enggak belajar iso ngobyok karo goreng endok. Kuwi penting lho, Pak. Sik to, kuwi lak kewajibane wong wedok to kuwi. Loh, saiki nek wong lanang ki ra iso, paling ora ndadar endok ra iso, arep adang sego ra iso. Engko nek sing wedok lara piye keadaan ngomah? Dandakne. Jaman saiki wong wedok kuwi apa ya tresnane iso tambah bungah nek to misale lagi lemes awake kaya aku misale lagi telek putih, langsung bojone reti.
Ya ampun, lagi loro kopiok kendok, gorengke, dadarke, tambahi sego, gaweke wedang. Nyobu dienggo madang bendang sehat awake. Wah, bungae ra karu-karuan atine. Ngono, Pak Cahyo iso dadar ndok mboten Bu Kesi. Pinter, alhamdulillah suami yang baik. Aku ndok ora tau tak dadar eman-eman. Ndok didadar. Terus diapakake? Hah? Diapakake? Mek dilingi-lingi tok ora. Ya pancen bener, di saat salah satu mbuh ki sing lanang apa sing wedok ki lagi gerah, pancen ya kudu ada kerja yang apa ki jenenge plus dari pihak yang masih sehat. Betul, bagaikan pesawat itu sayapnya dua atau burung itu sayapnya dua. Jadi kalau terbang harus bersama-sama dikepakkan. Nek sing siji sakit yo leren ngono lho. Itu harus apa ya kerjasama kedua, baik itu kedua manusia ataupun dua ikan yo nggawa keluarga to Pak, sing wedok nggawa keluarga dhewe, sing kakung yo nggawa keluarga dhewe. Lah dadi nek wong bebrayan ki ribet ora mung penyatuan dua keluarga ning papat. Yo insane yo keluargane lanang, keluargane wedok kan dijadikan satu. Dadi nek misale ora disabar-sabarake lah piye? Le arep ke depan kan susah. Nah, itu berarti harus menurunkan ego, bener Pak? Betul. Nek aku nyuwun pendapat karo sampean, ya. Aku nyuwun pendapat karo sampean. Sok-sok kuwi lak ana piyayi kakung sing garwane luwih saka siji. Lah, sebagai pandangan seorang wanita. Niku sinten napa dalang napa sinten? Ya ora bakal kabeh nekseni bojoku ya mung Bu Kesi tok, ora neko-neko. Mung siji bojoku siji Bu Kesi. Yakin suwe rewer-rewer sampai besok? Iya Bu Kesi siji A, engko siji B enek. Wae. Pripun nek kalih pripun? Piyayi wayuh ngono ya pamane yen pendapate jenengan piye? Nah aku ya mono. Nek aku ya pengennya siji untuk selamanya, makanya leku milih ra entuk-entuk tekan saiki. Mergane aku kudu yakin bener iki bener ora jodohku ngono. Lho, saiki yen sampean ki golek menange dhewe ngono ki tegese sampean ki malah apa tega karo wanita yang lain. Tega karo wanita yang lain piye? Lah ngene saiki nuwun sewu ya. Gusti Allah ki lak menciptakan dua manusia. Pertama ya kuwi Nabi Adam karo Hawa. Mongko anggene bebrayan nurunake rata-rata putrane iki kembar dampit, lanang wedok, lanang wedok, lanang wedok. Jumlahe wong lanang karo wedok jaman biyen iki jane iki padha. Upama geseh mung sithik, ya ta? Ning gandeng biyen ki akeh perang, mbuh perkara siar agama utawa rebutan kekuasaan dumadi peperangan. Mongko sing maju perang iki lak mesti wong lanang. Ya ta? Lah sing jeneng wong perang iki lupute lara mesti mati yen ora menang ya kalah. Akhire akeh wong lanang sing padha mati nganti dina iki survei membuktikan jumlahe wong lanang karo wong wedok ki akeh wong wedok. Yen nganti wong lanang siji rabi karo wong wedok siji iki engko wedoke turah ngono lho. Wedok turah ya ben. Aku akan membanggakan nama bangsa dengan segala apa yang ku miliki. Wis rapopo wis. Dadi sampean pamane dadi turane ra ndek bojo gelem. Aku ya bingung Fakta iki nyata. Nek ya sedih nek ra duwe bojo kok nek lara. Kaya sing contone kuwi ya ta sing meninggal mau diusung karo sidane ra ono sing ngeterke kuwi. Sesuk nek aku ra duwe bojo, aku nek mati sapa sik nganu aku ya. Lah iya ora perlu kowe ngrembug sek mati, nuwun sewu. Lho sampean ayune kaya ngono, cantike kaya ngono, suarane apike kaya ngono. Lek nganti ora duwe bojo praya mubadir to, Mbak. Oh iya. Ha ning piye terus yo wong lanang kudu paling ora loro bojone. Lho kuwi ben apa asas pemerataan men ora wedok iki turah ngono lho. Mula manuta suatu saat pamane esuk sampean duwe bojo kok garwamu ki rabi neh. Itu adalah penyelamatan untuk wanita, ngono lho. Penyelamatan wanita dan dunia. Heeh, ngono kuwi mergo yen nganti nuwun mangkel ya nek ngono kuwi. Nek jenengan upama suatu hari nanti, atau wis kaya ngono wong lanang oke lumrahe duwe bojo paling ora loro telu po papat, atau suwi ning suwi dilalah populasine akeh sing lanang. Akeh sing lanang bener. Nek wong wedok kira-kira duwe bojo lanang telu, trimo ora? Lho, jane aku ya trimo ning tak bayangne ora remuk kuwi engko.
Kuwi iki lho mbok sing nalar sing bener ngono lho ora. Ning apik nek Bu Kesi napa trimo nek Pak Yoyo besok punya bojo 2 apa 3? Ya trimo iki pawakan Sembodro kok ya. Kok kamu yang jawab kok aku tanya Bu Kesi. Lah aku bojone kok ya. Lah ya ngono to Bu Kesi. Halo sayang gitu. Alah model. Bu mau Pak Cahyo nyuwun foto kalih kula lho. Ben pisan-pisan aku ngenomi sah ngono jan. Iya, pancen Elisa. Yen bojoku kuwi pengen wayo. Wah, malah aku seneng ikhlas lahir batin. Yes. Itulah wanita tampang surga seperti itu, Sa. Tenang, Sa. Wi tenan lho. Lek awakmu mungkin ra trimo yen bojomu besok wayo ning nek Bu Kesi, malah alhamdulillah aku sebabnya duwe guru sing menehi aku keyakinan bahwa kalau seorang istri itu mengikhlaskan suaminya menikah lebih dari 1 itu pahalanya surga. Loh. Lah ikhlas lho ya, lah ikhlas lho ya. Tenang iku. Ikhlas lah penakno aku. Upama aku pas kesel ndilalah aku kudu wayah mijeti dheke aku eneng sing makili ayo. Maduku yang satunya mijeti. Aku kesel wayah umbah-umbah ngono wis umbah-umbahno ya Mbak Yu, ngono diumbahke. Ketoke omongane ikhlas-ikhlas ngono ning atine kobong kuwi. Allah kaya rapal watakmu, kes. Lah kene ya ngerti. Loh gene iki marah to Cek, Sa, marah. iki Aku mau tanya, Bu Suripto ada enggak Bu Suripto? Bu Suripto aku mau tanya Bu, jenengan trimo mboten ya Pak Suripto niku bojone kalih napa 3 napa gangsal? Bu Suripto mangsare mawon, Bu. Ayo. Mboten. Mboten Bu? Mboten. Sebabe napa Bu? Lah atine lan sakit hati. Sakit hati ra. Sakit hati ra. Kaya ngono kok. Loh, sik ngomong sampean sik ning kono men adil sing ditakoni aja Bu Suripto tok. Saiki takon Pak Suripto. Pak Suripto pundi? Ayo kowe Pak tekan Suripto. dalan kowe, ora ayo. Pak Suripto ajeng garwa setunggal napa sedasa? Setunggal mawon. Setunggal mawon to. Mergane Mergane pun sekap setunggal mawon. cekap setunggal to Pak. Nek putrane ajeng pinten punan? Putrane pun 3. Pon 3. Garwane mboten tambah melih nggih. Pak Suripto ora tambah garwa. Jenengan kok golek-golek. Pak Suripto ngendika ngono mergo nek Bu Suripto kok. Lah ana Bu Suripto iki ana Bu Kesi kok tega-tegane arep nambah garwa. Ayo, iki malah sing debat iki janjane aku karo kowe dhewe to, Sa. Nyapa tekan Bu Kesi, Bu Suripto bareng kok katut-katutne lho. Kan aku mencari masa, berarti sing bener aku yo sakit hati sebagai wong wedok kok diduakan. Lah ngono ki ora perkara sakit hati, yen sampean ki kandha bantah karo aku ngono kuwi nganti nyangking tekan Bu Kesi. Lha sampean sesuk mulih ning Yogya aman. Lah lek nganti aku sesuk teko omah dikabruk bojoku. Lah ngono jenenge ngedu wong omah-omah. Lek nganti Bu Kesi purik nesu karo aku apa kowe gelem dadi wakile? Ayo. Ora. Lah iya ngono aja ngedu wong omah-omah. Ya ora. Paman satu aja lah seumur hidup. Amin. Kayak gitu ya. Amin. Nggih niki ajeng ngaturaken panglipur setunggal ragu rumiyin. Nggih. Nggih menika anggitanipun Ki Mantep Sudarsono. Wah. Angenteni. Angenteni. Oh iya, coba diaturake. Kuwi ya tembang bab katresnan. Ya, karya sang maestro Ki Haji Mantep Sudarsono. Buat Mbak sinten niku panggilannya Mbak Tias. Mbak Tias sama Mas Ferry. Mas Ferry. Ya, sak bawane, Mbak. Apa? Sak bawane nggih. Nggih, ya coba kaya apa. Mana yen ketamban Ngene iki enak lho Mbak Elisa, penonton sing serius iki enak. Serius pripun? Tegese wah Bu Kesi kok ngendika ngono, mongko ucapanmu adalah doamu. Langsung. Mongko iki lak drama to ngene iki. Oh itu enggak Ngene iki lak trimo. gojek, sok ora trimo ngono. Mesakne Bu Kesi no nganti disia-sia, masa padahal ngarepe seneng karo Elisa. Ayo. Lek Elisa genah ra gelem, ayo. Lek aku mbuh ayo. Enggak kepercayaan ya. Lah iya ngono kuwi. Iya,
Mugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang ingkang monitor lumantar YouTube, kanca-kanca Sencaki, Sutresna Cahya Kuntadi, mugi e-lover. Wah, e-lover ngendi-ngendi enek saiki. Sencaki. Wah, aku lagi ngerti tak kira kaya fried chicken KFC. AFC apa? Kuntadi Fans Club. Oh iya. Lah, kowe malah entuk jeneng apik. Tolong digolekne penggemar ya. Ya, arep goleke cabang-cabang gampang kok tak channel ke nggonku ya. Disambungke. Golekno kuwi penggemare sing mlebu rono iki para janda-janda ngono ya. Oh, milih. Seneng janda. Iya, sing sabar ngono lho. Terus. Ngapa? Ya, aku sadare suwi banget. Apa? Ya ora apa-apa. Sing nomor 1 lho mau. Jare golek seneng J. Iki aja kok uncal-uncalne panganan ora pareng. Seneni karo Pak Suripto. Apa ta jer ta? Jeruk lho. Ya, iki jenenge jeruk, jer. Ayo. Darwane kedasu mande sanadyan hamong sedelo nambani sasameng ati. Nggih, menawi aslinipun saking Pak De Mantep nambani kangening ati. Oh, kangen. Oke. Terima kasih koreksinya, Pak Yoyo. Nggih, terima kasih sama-sama. Monggo Mbak Lisa diaturake yo. Angenteni karya besar Ki Haji Mantep Suwargi. Ya. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudhuning wahyu janji boten sesemimpin jroning kalbu. Sampe ning kene ketemu lho karo kancamu tunggal omah ning Warga Laras. Lah nggih to, Pak Ibu, dalu Pak Ibu. Mau mangkat bareng Mbak Lia, heeh. Heeh. Berangkat bareng numpak motor. Oh, akhirnya dituntun akhirnya motore. Makane montore ya aja Astra numpak paling ora Tosa. Dadi sing ngarep ngene, sing mburi madhep mburi kan ungkur-ungkuran wangun banget to. Lah iya.
Ayo, tosane ngatasé neng mburi mongko Mbak Lia turu ning nggen tosa. Mongko sing jenenge mesine rong dionekne ngono wis muni sik kok. Wis wer. Wah, jan neng Ciputat ya lantai 2 kok iso kaya ngono ya suarane. Cara gendere sangupane gedhe lho, ayo. Ayo. Nggih, karya Swargi Ki Mantep Sudarsono. Nggih, niki wae nggih wonten pamundutan Pak Yoyo. Nggih. Saking Amsterdam, Belanda dari Pak Oka Wibowo. Wah, langganan kuwi. Nggih, langganan. Sampun transfer nyawer niku minta sambung wanci dalu, tapi mengke yang nembang kula kalih Mbak Lia. Oh, Mbak Lia. Nggih. Mbak Lia lagi lerek-lerek iki. Lagi lerek-lerek. Nah, pripun Mbak Lia? Nggih. Komen diwakili sanesipun. Pak Oka Wibowo nanti bisa diganti, bisa Mbak Uun ya Pak Oka Wibowo. Nggih, ngoten niku. Niku. Terus wonten titipan malih. Mau jare ana saka Puyer. Ayo. Apa mau? Wah, kok wis disebutke aku arep gawe kuis e. Oh, ya gawe kuis sing beda neh no. Ora, ayo. Cah cerdas iku kudu beda. Ayo. Oke. Nggih. Lumayan iki Pak, sumpah. Mm-mm. Oh, sakmene iki kok. Oke, ini buat yang ada di sini, baik itu pengrawit nopo yang hadir di sini juga boleh, atau Wah. ini sing limo arep tak bagek-bageke sing limo engko dinggo sinden. Ya. Boleh menjawab, boleh menjawab. Sing oleh menjawab sapa ae? Loh, tamune oleh, pengrawit yo oleh, sinden yo oleh, Pak Dalang yo oleh, tukang son yo oleh. Wah, iki wis kesusupan Pak Prapto iki bocah iki san. Ayo. Senengane andung duwe, ayo. Loh, lumayan iki engko Bali to le nyumbang. Iya. Ora gotek balen olan ora. Oke. Ada obat atau obat sing tak iklanke. Obate kuwi ana angkane. Kira-kira apa ya? Ngacung. Wah, sepa Pak sinten iki? Yanto Gondrong. Pak Yanto Gondrong 700. Niki won apa obate namine? Puyer 19. Masuk, ini 700.000. Iki wiyaga-wiyaga apa sinden ya oleh lho. Kalau karo Pak Yanto duwe langsung dikene bathuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah, lumayan ngono ta. Iya, nggih. Oke, Puyer 19. Puyer 19 kuwi obat bentuke apa? A. Cair, B. Padat, C. Serbuk. Ya ora ngono ngacung sih. Lah aku le marani piye? Ngacung dulu baru aku ke sono ya. Tarene wiyaga genten dulu. Sapa ngajak? Oh, Mas Rajamala kuwi diprioritaske. Ayo. Ben ki suntik, ayo. Serbuk. Oh, jos, elok Mas Joko Warsena. Makasih. Iso bahasa Indonesia barang dek isan. So makasih ngono barang. Untunge ra ngelik, nek ngelik ayo padha mimin to. Makasih. Iya. Ah, enak. Para penonton, para lenggah siap untuk menjawab. Oke, para menjawab. lenggah siap yang sebelah sana ya. Oke, aku tak rono sik wae lah. Wah, jan sinden petakilan tenan iki. Aja tekan dalan tabrak truk lho, Sa. Oke, Puyer 19 itu obat untuk apa? Satu aja. Yo, Pak yo, saiki bar iki. Sakit kepala. Pak sinten? Tarjo. Oke, Pak Sutarjo 100.000. Alhamdulillah. Selain sakit kepala, Puyer 19 bisa untuk obat apa lagi? Oh, sing gonson. Wah, jan petakilan tenan iki aku.
Oh Mas, Sakit gigi. Mas sinten? Mas Cungkring. Oke masuk, makasih. Wes, iki saiki antara sinden karo dalang iki, siki-sikian. Nyapa aku digatur nih ora. Lah, ra gelem kok lumayan. Kudu ning pom bensin, ora ding cedhak ning omahe lali aku. Arep alasan pom bensin bar. Kuwi ra sandalan to, Sa? Hah? Enggak sandalan. Rasa dalang. Enggak sandalan. Enggak, iki lho. Wah, lho iman-iman sikilmu no ora. Ora apa-apa encen sengaja ben mlethek. Sing mlethek ben liyane ae. Oke, Bu Ibu Sinden tadi udah buat sakit kepala sama sakit gigi puyer 19 bisa buat apa lagi? Panas. Wah, elok tenan iki Sinden mesti di spesial kan lho ket mau. Kulino ngombe kok kuwi. Ora. Ayo. Oke. Heeh tenanan. Nggo dhewe. Oh, iya. Yes. Ayo. Oke, ini yang 500 tak berikan tukas Madangkara ya. Terima kasih Puyer 19. Oh, Pak Heri. Nggih. Terima kasih untuk Puyer Pak Heru. 19. Nggih. Oke, terima kasih. Iki sing ora ngerti wujude aku mau tak ewangi mubeng-mubeng. Goleki ya. Nah, ini yang belum tahu ya, kayak gini ya bentuknya. Puyer 19, obat analgesik yang bisa meredakan sakit kepala, sakit gigi dan nyeri otot. Puyer 19 tak buyar kowe. Oke. Oh iya. Tak puyer kowe. Nunut Ayo. tinggo apa jenenge? Bagi-bagi rezeki Pak Cahyo. Bener Mbak, luar biasa. Ya suatu saat kok gentenan Madangkara ben ditanggap Puyer 19. Cih, kapan-kapan bisa. Oh. Niki mau nek Puyer 19 mintanya lagu Kembang Rawe, nanti dipinangkani. Oke, siap. Terima kasih ya Mbak Siap. Elisa. Nggih. Yo saiki men dikancani karo Mbak Febriandari dari Madiun. Ayo. Disupoti men jumeneng sih. Ayo. Ayo. Mbak Febri ya. Ben ketoke beda lho sindene. Iki sinden nyari Mbak Febri. Ayo. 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 Iki adike Mbak Manohara. Mosok siban. Monggo disepoti. Nggih, sepati yo ya tak sepati. Ayo Dar, pelok Dar ayo. Sepati yo. Nang Hey! Hey! Ah! Yo. Hebat. Kasih tepuk tangan untuk Madangkara. Aku dhewe nek tepuk tangan. Aku semelangku lek masure kumat ning malam. Ayo ora. Cih. Kuwi wis dikancani karo Mbak Uun kuwi lho. Cih, nakane buat Pak Oka Wibowo yang ada di Amsterdam. Nggih. Kita ganti Mbak Lia dengan Mbak Uun. Nggih. Iki cilikane Mbak Lia iki. Nom-noman. Ampun Mbak Lia. Ampun suhu. Ampun suhu tubuh. Lah Mbak Lia kan boncengan sama Pak Ibut, kan Oh, iya, iya. boncengan terus apa? Yo bestiku iki. Kowe guyon lho Sul, kowe tenanan lek mau nampa ora. Besok kok enteni tenan Uun. Isu-isu jadi apa enggak sih ora? Jadi enggak sih? Kok di WA? Mbak jadi enggak sih? Ayo ngono kuwi. Nggih, pripun iki? Dibawani riyen. Nah, Dandang Gula. Karya Ki Haji Sukron Suwondo, Sambung Wanci Dalu. Engko mang disiki Mbak Uun. Ayo. Senadyan to tangkep bumi langit prasetyaku
Mbak Uni lagi seneng-senenge lho Mbak Lisa. Seneng-senenge pripun? Wingi putrane bar mewakili Jawa Timur menjadi dalang bocah, mengikuti festival dalang bocah tingkat nasional, masuk 5 besar terbaik. Yeay, hebat. Tapi ya perjuangannya juga lumayan ternyata. Oh, luar biasa. Ya, makanya di Botangi. sini aku nyenggol-nyenggol buat mungkin pemerintah yang bisa lebih mendukung untuk wakil-wakil atau orang-orang berbakat yang mereka akan maju nasional. Apa pemerintah daerah ngerti ki ana bocah berbakat didukung entek-entekan ngono lho, sak apa-apane misale saka pengrawit, saka apa macam-macam itu biar nanti mereka maju nasional itu juga maksimal. Ya, betul. Memang harus ada perhatian dan support dari pemerintah. Mergo yang nganti mangkat dhewe ngono ki proses dhewe ngono ki mesake. Mesake tur abot tenan jadi dalang itu kan nggak bisa ngijeni. Mosok ya arep dalang nganggo midi ya ora mungkin. Lah iya, mesake Mbak Uun delok to gelange nganti entek lho wisan. Lah iya. Tesih kok setunggal. Oh, isih ya alhamdulillah. Oke Pak Yoyo, mengke wonten ingkang badhe Hah? nyumbang lagu. Oh, nggih to. Nggih, ingkang Siap. badhe nyanyi. Nggih, Monggo, nggih. sinten? Bibar menika. Yes, Nggih. Nggih. Terus Kandhek ing panggraita angel nggonku mus yen rina banget nglangkara genti yayi sambunga ing wanci ratri masuk. pun kakang datang nendra
terima kasih sing total kaya Mbak Elisa. Kula mboten saged ngoten niku, Pak. Goyangane wis India masa arep ngene-ngene kan ya ora Sing munyer-munyer lho, Mas. Lah India kan manut kendangane. Iya, iya. Dadi pomo goyangmu kaya Mbak Elisa mesti sindu ndelok nang omah. Bu nyapa Bu? Bu lho Bu. Ki opo? Ayo. Jeh, mbok menawi mau wonten ajeng numbang lagu sinten, Jeh? Monggo Bapak ingkang Bapak badhe napa Ibu? kepareng dono Oh sewanten. nggih, monggo. Nggih, monggo mriki, Pak. Nggih. Ngomong saged pinanggih kalian Mbak Elisa niki lho. Ayo. Ya, monggo sasana lan wanci kula aturaken. Nggih. Tindak mawon wonten pepanggungan nggih. Oh, Cewek kok. oh Piyai Putri, nggih nggih nggih. Jeh, halo Mbak. Halo. Waduh. Wah, mak Iki ratap angel bau. Tak kira lek kaya bojone sing genter iku ya. Beda ya. Tak kira iyus ayo. Asmanipun sinten, Mbak Yu? Kula Ngesti. Non? Ngesti. Oh, Ngesti Laras. Nggih. Nggih, ngene Mas Rajamala. Nggih. Nggih. Ngesti sinten komplite? Ngesti Yana. Ngestiana. Nggih. Nggih, tasih sekolah. Tasih Kelas pinten? kelas 3 SMKI. Wah, SMKI. Nggih. Wah, jurusan apa? Jurusan Solo. Karawitan. Oh, Hah? Nggih. Karawitan. Nggih. Weh, lah berarti seangkatan kali Najwa bareng nika. Nggih nika sak kelas. Sak kelas. Nggih. Syukur. Badhe nglajeng teng isi mboten, Jing? Dereng ngertos. Dereng ngertos. Dereng. Ya kudu dibacotne yen pancen anu ambyur terus ngoten lho, Mbak, tenggene seni, dadi bar SMKI terus engko terus kuliah teng isi Surakarta, napa Ngayogyakarta, monggo. Kok ngongkon-ngongkon arep bayari apa piye? Lah aku Ayo kok golek ngarah. dono sik. Ya ngarahke to Oh, ngono iya. kuwi kan ambil jalur yang apa prestasi bisa. Oh iya iya bener-bener. Tanpa biaya ngono. Mangke yen kuliah teng isi ngekos teng gene Bu Kesi. Wis marangkung nggih. Nggih. Nggih, sampean mboten perlu bayar. Ning syaratnya nggih niku kudu nyinden melu tanggapan terus. Ayo piye? Ayo. Badhe nembang napa Mbak Ngesti? Nyidro Asmara nggih. Waduh, sampean sik semono wis nyidro asmara. Oh ya. Ya ora apa-apa tembang. Nyidro asmara ingkang anu kula tampar. Nggih. Wo, karyane sinten niku? Mbah Haji Sukron Suwanda. Wah, nggih, cocok nggih nggih. Dalem nggih mriki cilengan mriki. Kula munggur. Munggur. Nggih. Nggih daerahe Pak Kangko menika pasare Pak Kangko nggih munggur nggih. Nggih. Ora pasarane ning munggur ngono daerahe Pak Kangko. Jajane Pak Kangko ora. Nggih. Jenengan sok derek jalang sinten nang nyindan-nyindan niku? Dereng tumedal. Dereng tumodalan. Klenengan. Klenengan. Nggih kelenengan nggih campur sari. Oh, lho Oh, campur lah sari ngaten. nggih. Makane sesuk ning wis marangkung wis sesuk ge melu madang karang ngono lho. Nggih, Pak Ning Surya. ya bayarane mboko sithik le munggah saka 50, 75, 80. Sak lambemu lho. Kok dikira tenanan lho ngawut ae. Oleh dawet iki melu aku. Nggih, nggih, nggih. Monggo menawi badhe ngaturaken nyidro asmara. Sak bawane to, Mbak? Nggih. Nggih, menawi gawane pangkur nika. Ya, heeh. Monggo Mbak Nges. Mete sari angkleng darama. Wah, suarane wis ngombak iki lho, apik. Ana crita tingkae ulah kalih ingkang samya cumarayu. Dereng maem to. Nembe watuk niki, Pak. Oh, sami niki watuk sedanten mboten napa-napa. Samene panggung ki kabeh ana sing rawat ya. Iya. Elok. Ning watuk kaya apa lemangan panggah terus ae. Mun. Lotes barang. Jenenge ulah tampar Mambung
bengi gegerne panggung ora. Kene lagi adegan serius Mbak Lia iso ndoke diglundungi to iso. Ayo. Ndoke diglundungne. Glundungne nganti nibani sirahe penonton ora. Ngono jaluk bali ya dipangan ya antar kowe. Gumun aku. Senengane ndok kok. Gumun bareng do kesel polahe aneh-aneh ora ayo. Batu tindok apa sing enak? Kowe bocah lek pikirane negatif mesti arahe rono terus kaya kelingan kuwi lho ora. Iya. Yo, ayo ndok. Anu, ayo nges. Wani gojak karawane sang maha wiku Ano manenggih kinagara raja nano neno sasile nyinaka kini Duduk, duduk.
luar biasa. Jangan dipadamkan obornya, tapi dinyalakan terus, dilatih meneh nganti iso dadi sinden kondang. Nggih. Amin. Nggih. Matur nuwun ya Mbak Ngesti nggih. Pun saged bubuk melih nggih. Kasih salim sama semua. Jan. Wah. Bisa jaluk sangu ya. Arai lho omong lho. Nggih, sembah nuwun Mbak Ngesti nggih. Nadyan menika wonten pamundhut Mbak Elisa. Klebet saking Kang Hamangku Gati Pak Suripto. Ning mangke tetep kula aturaken wonten ing gara-gara yen sing kagungan dalem kan ra nang ndi-ndi mesti. Nah, betul, pasti di sini. Nggih, tetap di Sampai sini. nanti. Nggih, menika sampun setengah setunggal. Mbak Elisa saged istirahat rumiyin mangke kalajengaken gara-gara. Oh, nggih kembang rawenya juga nanti goro-goro ya. Siap. berarti. Nggih. Siap. Pokoke dilekke terus aku, nggih. Nah, siap.